Lho, Bu. Ajak tindakan toh? Ora iki. Lah kok beto rangsel? Iki teke Adam kok. Lah kok sing beto jenengan, beten Adam? Alah lah, wong perkara kaya ngene kok mbok rinci ngatek detail kaya ngono ki to, Gang. Lah Adam ajeng teng pundi to, Bu? Arep ning omahe. Maksude? Bali. Weh. Baline pundi? Ya omong ning Sragen kono kuwi tok jane. Sik to sing genah niku pundi? Kok mboten jelas. Ora jelas piye to, Gang? Bali napa Sragen? Mutuku ngendi ta, Nduk? Boten enak to, Bu? Sik to, ora perkara rasane. Iki mau to mutuku ning endi? Teng warung cedake Pak RW, Bu. Tenggone Bu Suci niku lho, Bu. Ngene kok suwe men. Lah wau sisan ngiras tembriko ya, Bu. Rame, Bu, antri wau. Lah momo wis mangan sisan mau. Ya sampun toh, Bu. Omongnya ini ku mboten betah ngepet luwe, kok. Lanwon! Loh, lek dere maam suaranya mesti lirih, Bu. Ibu. Menurut Mbak ini, Bu. Monggo, Mas Momo. Eh, Mas. Mimin orang mau andani sik, toh. Kok dia salah paham, loh. Apa mau, Bu? Ya kan Dek menaruh harapan banyak ning kowe, Mas. Wis sah ngomong gitu. Loh, ketemu di to, Bu? Aku tak mlebu wae. Timbangku ibu korban perasaan meneh. Oh, alah. Lah kok bocah e mboten teng mriki mawon to, Bu? Lah wong bocah iki yo duwe adine Sragen lho, Gang. Lah yo mesake adine to. Oh, nggih dong, Bu. Atur meneh wong Solo Sragen niku nggih cedhak lho. Kalau sak wayah-wayah ajeng teng Solo wis ora butuhke wektu suwe. Iya, mula kuwi. Wes, Jam. Pun bleh. Lah saiki apa mengko sik? Saiki mawon. Gang. Ternone pun cekatan bis yo. Siap. Le, mau nyon pamit rin ge. Yo le, sing hati-hati yo le. Kene iki kampung Riwil iki wis kaya omahmu dhewe. Nggih. Dadi kerep-kerep dolan rene yo. Nggih, siap le. Om, nyon pamit rin ge. Yo tadi. Jane kuwi pindah kene wae yo le, wong adimu ning kono yo karo aklikmu to. Siap. Yo, hati-hati nih. Oh, wis to, Bu. Rasa nangis. Aku yakin nek Adam iki kok mesti yo kebulan rene. Wong yo warga kampung Riwil kene menyambut dengan baik lho. Nah ngopo? Mereka tinggal aku ini boita, orang banget, Pak. Sorry. Mbak, apa ndra? Iki lho, Mbak. Tuk titipan. Saka sapa? Saka Mas Adam. Mosok ndra? Iya, Mbak. Tenan yo. Aku mau dititipi Mas Adam dienggo sampean. Ya ampun, Mas Adam. Mbak, ojo pede sik lho.
Mungkin niate Mas Adam iki kepengin sampean mendalami agama. Tidak lebih dari itu. Pak, aku besok rasa mau bersekolah ya, Pak? Loh, piye toh? Perdana lho, Jok. Masa malah rambut bu, toh? Aku wedi ya, Pak. Wedi ki ngopo? Wong tancane akeh kok wedi. Besok ki mlebune jare tatap muka, Pak. Lah nyati iya kok. Medeni toh? Medeni piye toh, Le? Tatap muka berarti raine ditatapke toh, Pak. Malah gue tuh, Pak. Kasih yang tulus dan kisah kelamku kini hilang terhapus. Enak ya? Sayang, kondelono atiku yang tak direkan deng, yo bakal ekan deng. Tuhan, terima kasih hadirkan penjaga hatiku yang selalu setia menemaniku. Kopi ya? Oh, nggih, Pak. Kok dengaren sih melek, Is? Nggih, kok, Pak. Lah, jagani nek sampean ajeng tumbas kopi niku lho. Wah, wis kaya paranormal lho, Is. Yo, Pak. Dengaran lagi banget kok, Is. Ngapunten, Pak. Lah disesuaikan dengan suasana hati yo. Suasana hati senang niku kan identik kali sing manis-manis. Iya kena disesuaikan karo hati. Ning yo aja kepunculen ngene iki to. Ndak abeke iki marahi lara. Mergo sing sarwa kepunculen kuwi. Dadine yo ora becik. Nek inisiatifmu ini berarti ki engko ora mbayar ki. Lah kok loro, Is? Sing setunggal dadi Mas Adam, Bu. Is, Adam ki wis bali yo, Is. Heh? Bali? Pertandingan ini sudah pura. Ya sudah, Nojo. Ini ngerasa hati ini. Ini apa, Mas? Kita yang baik isi lagi galau, kok. Galau apa? Ya, Mas Adam mulai, kok. Baik isi ditinggal pangerane. Wah, ya sedih, no. Nek pas ngomong karo Mbak Mintul kan Beauty and the Beast. Lah, nek Mbak Iis karo Mas Adam. Wih, handsome and the beast. Apa ya, Mas?
si ganteng dan si buruk rupa. Mas Adam mau kok mulih ra pamitan aku ya? Is, Mas Momon mau wes ketok mangkat kerja apa durung, Is? Ketok mau kunjungan karo Mbak Mintu nih, Mbak. Oh. Wes, kowe gelem sarapan, Is? Sarapan apa, Mbak? Oh, betul. Ya, Mak Men wae. Ampun ya, Mbak. Kok romong kok Mbak? Aku mau sirkui arep tak nggo sarapan bareng Mas Momon. Ngalami korban perasaan ki jebule ora wong elek kaya aku tok ya. Saatase Mbak Mimin ayune kaya ngono ya ngalami korban perasaan kok. Kaya aku ora oleh berurusan karo cinta toh.